pembelajaran di situ sehingga pembelajaran nanti betul-betul sesuai dengan harapan dan tujuan bersama. Jadi di sini nanti silakan disampaikan kendala-kendala yang di aksi 1 yang sudah diperbaiki dalam persiapan untuk aksi kedua. Seperti itu. Jadi kalau ada kendala atau mungkin masih ada keraguan, ya silahkan didiskusikan di sini sebelum besok. Mulai besok pagi kita action ya. Besok itu Mbak Yesi yang aksi pertama. Gitu Rabu pertama. Ibu Yesi. Jadi sewu untuk ini ya di LMS ada tagihan rekaman mboten Mbak Yesi? Menawi rekaman sit in nggih Bu. Napa persiapan aksi? Persiapan menika wonten tagihan unggah rekaman menapa mboten? Nggih, diskusi Bu. Wonten tagihanipun rekaman diskusi atau hanya tagihannya di LMS Mbak? Nun sewu atau Bupras. Jadwal tidak ada tagihan. Wonten nyametaken link kangge Gmail ngaten Bu. Nanging mboten wonten tagihan unggah rekaman Gmail dinten menika. Oh, nggih sampun. Jadi tidak harus kita rekam, tapi yang penting nanti di-share ya Mbak Yesi ya di LMS punya itu. Tapi alangkah baiknya juga ini Mbak, kangge ngawekani wonten tagihan direkam tidak apa-apa, nggih. Direkam terus nanti diunggah di sana. Sakmenika sampun kula rekam Ibu Nun sewu. Kangge jaga-jaga. Nggih sampun. Sampun dipun rekam di situ alhamdulillah. Nenggo Pak Pujo monggo Mas Yoga saged dipun wiwiti kangge diskusi wonten ing enjang menika. Terus inti diskusi itu persiapan untuk action yang kedua, nggih. Jadi bagaimana persiapan panjenengan? Kami ingin melihatnya bagaimana persiapan panjenengan untuk action yang kedua ini. Ngaten. Monggo Mas Yoga wekdal sakapipun. Matur nuwun. Nggih, siap. Nggih, siap. Matur nuwun Bu Prastiti, matur nuwun kanca-kanca sampun gabung ing pepanggihan enjang menika. Saderengipun berarti ing pepanggihan menika sampun dipun rekam nggih Bu Yesi utawa Bu Sabar. Nggih, kangge jagani kemawon amargi kala wingi kadosipun sampun direkam Bu Yesi, lajeng sampun dikintun dhateng Pak Sungging nggih Bu Yesi kala wingi lingipun. Nah, kala wingi Pak Sungging ngendikon bilih mangke nganu Bu Pras napa ingkang ngupload Pak Sungging mekaten boten menapa nggih Bu Pras ingkang akun Bu Pras menika. Mboten Mas, panci Mas Sungging nggih. Akun kula ingkang anu Mas Sungging. Oh, nggih leres menawi mekaten. Mas Sungging nggih. Nggih, matur nuwun Bu. Nggih, kula lajengaken kanca-kanca berarti wonten ing enjang menika badhe mbahas babagan insyaallah rencana aksi kaping kalih. Nah menika kinten-kinten saking kula lan panjenengan sedaya anggadhahi kawratan utawi kangelan bab menapa nggih. Mangke cobi saged sharing utawi atur pamangke lajeng mangke mugi-mugi saged wonten pambiyantu utawi bimbingan saking Bu Pras saha Pak Pujo kados mekaten. Mulai saking sinten rumiyin menika? Bu Yesi, Bu Sabar atau Bu Roro? Kula biasanipun nak wingkingan. Menapa kados pripun? Monggo kanca-kanca badhe dipun wiwiti kados pundi? Bu Yesi wonten pamanggih, monggo. Utawi Bu Sabar, Bu Roro. Kurang wonten Pak. Semoga ulang ya mboten apa-apa menika. Nggih, menawi dereng wonten kula badhe nyuwun pirsa mawon menawi ngenjang menika sampun nganu nggih Bu. Napa nika rencana aksinipun sampun dipun siapaken sedaya nggih kados RPP ugi mangke kabeh sanesipun. Menawi kula mangke majeng menika aksinipun kadhe cerita rakyat. Ya, di cerita rakyat wonten ing kelas 11 kurikulum K13. Lah menika miturut kula
ing cita rakyat menika kadhe pengetahuanipun memahami lajeng wonten keterampilan menika menyajikan sinopsis. Nah, teng mriki kula nyuwun pamanggih kalian kanca-kanca ugi mliginipun Bupras. Mereka cerita rakyat ing rencana aksi kula menawi kula menganalisis unsur-unsur intrinsik lajeng mangke siswa menulis sinopsisipun kados mekaten sampun sesuai kalian kadhe menapa dereng nggih Ibu lan kanca-kanca. Matur nuwun. Nyuwun pamanggihipun. Pak Sat ngangge model napa nggih? Modelipun menawi boten klentu project Bu, project PBJBL. PPJL Project dados based mangke learning. wonten penugasan sanesipun nggih wonten ing pertemuan saklajengipun. Nggih wonten. Nggih wonten Bu. Dados mangke tugasipun walaupun wonten keterampilan menika namung nyajikaken sinopsis ananging merginipun iki SMK nggih berbasis produk project nggih anak-anak remen praktek mangke insyaallah kula produkipun nyuwun para siswa berkelompok menyajikan contoh cerita rakyat ingkang wonten saking daerah sekitar lan syukur-syukur saged ngangge dialek setempat ngoten. Kinten-kinten menawi ngaten pripun nggih kanca-kanca utawi Bu Prastiti? Kawratan boten nggih kinten-kinten siswa menika. Matur nuwun. Sewu Mas, kadinipun menapa Mas? Kadinipun Ini- menapa? Tujuan pembelajaranipun menapa? Nggih, Terus- kedah Bu. Kadhe nggih Bu nggih. Nika kula cek malih saking laptop. Kadhe pada KI pengetahuan mereka memahami isi teks cerita rakyat Bu. Lajeng wonten keterampilan mereka menulis dan menyajikan sinopsis teks cerita rakyat Ibu. Jadi menika oleh memahami kan cukup untuk membaca nggih, memahami. Untuk membuat sinopsis itu harus diberikan pemahaman terlebih dahulu. Itu kan antara ringkasan, sinopsis ya, itu berbeda. Iya Bu. Terus itu yang penting itu dulu. Kalau modelnya monggo mau menggunakan apa di situ, tetapi untuk memahami itu kan melalui membaca ya, pengetahuannya itu membaca pemahaman di situ, teks cerita rakyat yang sudah disediakan tentunya, dan tentunya cerita rakyat yang ada di sekitar tempat Nggih. di sekolah. Untuk keterampilannya menulis sinopsis. Nah, ini ya Mas sudah bagus itu, tetapi diberitahukan terlebih dahulu, jangan salah kaprah ya, antara ringkasan dan sinopsis itu berbeda ya, kan ada ringkasan, siap. sinopsis, terus ada Nggih, apa yang satunya itu. Karena kalau sinopsis Nggih. itu jelas tidak boleh mengubah alur cerita ya, alur cerita tidak boleh diubah karena sinopsis itu penampilannya minimalis, tetapi isinya itu yang maksimal. Jadi bisa mewakili cerita rakyat keseluruhan itu yang hanya ditulis dalam beberapa paragraf tanpa harus ya mengubah alur. Kalau mengubah alur berarti nanti mengubah cerita. Ngaten Mas Yoga, monggo pendapat yang lain untuk teman-teman Siap, mungkin Ibu. juga Matur nuwun. berbagi pengalaman ketika mengerjakan itu. Ya, dan produknya ya sinopsis itu kan. Nggih. Nggih, Monggo Mas produknya. Yoga. Nggih, matur nuwun sangat Bu Pras. Tambahan ilmu saking Bu Prastiti mugi-mugi benjang saged kula agem referensi kersanipun aksi kalih mangke saged langkung maksimal. Menawi saking kanca-kanca wonten tambahan napa boten nggih? Menawi ngingi wau ingkang produk kula tambahan di akhir proyek membuat napa menyajikan cerita rakyat menika kawratan napa namung dugi menyajikan sinopsis mawon kanca-kanca saenipun. Menawi tagihanipun Menapa, anu Pak? Pak, kadinipun nggih namung dapat
menulis sinopsis atau harus utuh cerkak? Cerkak. Napa Nggih. cerita rakyat napa? Nah, nek wonten indikator pencapaian nggih kula waosaken nggih. Indikator pencapaian kompetensi utawi IPK di kurikulum 13 di pengetahuan nika wonten kalih. Memahami unsur pembangun cerita rakyat lan menganalisis pokok-pokok isi yang terkandung dalam cerita rakyat. Lajeng ingkang indikator keterampilan menika menulis sinopsis cerita rakyat yang telah dibaca, lajeng menyunting sinopsis cerita rakyat karya teman, lajeng menyajikan Nggih. secara lisan atau tulisan sinopsis cerita rakyat. Kadosipun kok namung dumugi sinopsis ngoten. Sinopsis mawon nggih kadosipun Pak. Di sinopsis kemawon. Jadi mboten perlu dumugi nganu nggih Bu, menyajikan yang cerita rakyat utuh nggih, namung sinopsis yang Nggih. sajikan guru Nik- mawon. Nggih niku mawon kadosnya mengke siswa sampun kawrata. Nggih. Nggih. Siap-siap menemakaken matur nuwun Bu Yesi. Nggih. Nggih. Napa melih nggih? Lajeng kula ugi wonten bab LKPD nika menawi mboten berubah sami badhe ngangge LKPD saking Google Form malih kados kala wingi napa nika aksi 1 Bu. Kula pawarta nika ngginakaken Google Form. Lajeng ingkang PowerPoint ugi sami ngginakaken media Flipbook. Kala wingi Bu Yesi ugi sami nggih ngangge Flipbook nggih. Nggih, ngangge Flipbook nika kadosipun kok simpel ngoten nggih Bu. Kados buku saku ngoten nggih. Nggih, Lan Pak. ugi siswa saged ngakses nggih menika Flipbook nggih. Menawi wonten Saged, linkipun. Pak. Nggih, Saged. saged. Nggih, niku napa wonten tambahan sanes Bu ngenai tipek kula amargi nggih estu IT-nipun nggih kirang maksimal ngoten menawi wonten tambahan lan kula saged ngayahi kula matur nuwun. Nggih, kirang langkung ngoten curhat lan sharing saking kula mangke menawi wonten malih kula tak nyuwun pirsa malih dhateng mriki. Kirang langkung ngoten matur nuwun sanget Bu Prastiti lan kanca-kanca masukanipun. Mugi-mugi ngenjang saged langkung sae anggenipun nglaksanakaken aksi kaping kalih. Nggih matur nuwun menawi kanca-kanca wonten sharing-sharing sanes kasumanggaaken monggo Bu Yesi, Bu Sabar utawi Bu Roro. Matur nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Satria. Nggih, Bu Pras kalih kanca-kanca sakmenika kula badhe napa nggih ngandharaken aksi kalih kula benjang menika bab menulis cerita cekak nggih, cerkak. Nah, Bu Pras kula benjang ngagem napa naminipun model PBL tesih program based learning samangke niku Bu lari-lari caranipun nyerat cerkak menika adopsi saking film pendek sapunika mboten menapa nggih Ibu. Ya Mbak, monggo Mbak disampaikan keseluruhannya dulu nanti nggih. biar teman-teman bisa memahami bagaimana itu. Nggih Ibu. Dados samangke pertama anak-anak mengke enten napa film ingkang irah-irahanipun kangen sekolah saking Bakar Production. Lajeng samangke lari-lari kula ajak riyin memahami cara menulis. Kula share screen dulu. Nggih, menika caranipun nyerat mengke Bapak Ibu kula napa naminipun kula caosaken siswa lajeng mengke cara nemtokaken konflik lan damel cengkorongan lah. Carane damel cengkorongan mengke para siswa kula ajak pados unsur intrinsike rumiyin, garis besarnya dulu. Sinten paraganipun, lajeng kados pundi aluripun, kados mekaten. Nah, samangke ugi wonten dolanan word wall menika
menika mengke enten scan barcode niki isinipun word wall ingkang wonten menika mengke word wallipun lajeng ten mriki para siswa saged nuweni napa mawon unsur intrinsipipun dados kersane siswa apal riyin sinten paragane lan sanes-sanesipun lajeng mengke bibar niku para siswa diparingi LKPD. Nika menapa kula jelas riyin mengke lajeng kula paringi LKPD dereng bika. LKPD kangge nggih niki mengke kangge madosi alur kalih unsur intrinsik para siswa saged kelompok riyin lajeng mengke kangge nyerat cerkak adopsi film pendek menika kanthi tugas tawa gladen individu. Mekaten Bu Pras kalih kanca-kanca. Monggo Bapak Ibu rumiyin nggih. Nggih. Mungkin sharing pengalamanipun kados pundi untuk menyempurnakan perangkat Mbak Yesi. Nggih Bu, sumangga para kanca Bu Sabar, Bu Roro kalih Pak Satria. Nggih, nuwun sewu Bu Yesi menawi saking kula menika kula tertarik kalian medianipun amargi kula nggih nembe napa niku sinau babagan IT menika wau ingkang barcode wau ngagem napa Bu? Niki Pak, pakai aplikasi apa? Para kanca mengke niki free barcode generator. Niki Pak kula share screen. Sama Mau kemana ya? Pakai kacamata. Nah, niko mengke daripada link menika lari-lari kan niki mengke ditampilke ten PPT ngoten langsung download napa mbikak kamerane mengke saged. Nika Pak, mengke diklik menawi jenengan kan kalau wau flipbook nih Pak. Nika dipun klik linkipun lajeng dikrit barcode niki mengke pun medal barcode-ipun. Saged dipun download utawi nika dipun napa Pak print screen napa screen layar terus mengke ditempelaken wonten mriki sampun saged nika. Oh, mungkin iki mereka termasuk bagian saking flipbook napa benten aplikasi ini benten melih Pak. Benten nggih. Napa Bu namine? Nomone napa nika? Nika Pak barcode generator. Barcode generator. Nggih, cobi menawi ngenjang kula saged kula tak nderek menika kadosipun sae Bu. Nggih, Pak. Matur nuwun menika Bu. Ngengingi wau Bu Yesi badhe ngagem nganu nggih, film pendek. Pendek nggih. Pendek wonten YouTube nggih, YouTube nggih berarti nggih saking YouTube nggih. Nggih, Pak. Bakar Production. Kula janipun sampun asring mireng menika napa rumah produksi Bakar Production. Ananging kok nggih dereng tilik-tilik mereka ngoten. Ananging Bakar Production menika saking pundi Bu? Produksi saking Solo, Jogja napa saking Solo. Oh, Solo nggih. Nggih. Nah, saking Solo. Nah, kalau ingkang badhe kula tangletaken berarti Bu Yesi wau materinipun cerita cerkak nggih. Utawi cerpen nika nggih. Lah mangke saking video menika para siswa diutus menapa? Kan wonten film niku nggih Pak, mengke didamel cerkak Pak. Dados nggih enten nggih enten awal-awal kados cerkak punika lajeng mengke enten percakapanipun lajeng napa nggih sesuai alurnya sesuai niku film. Ananging mengke saged dipun kembangaken piyambak gitu. Oh ngoten. Berarti mboten wonten analisis unsur intrinsik langsung wonten niku mawon nggih penugasanipun damel cerkak saking video kala wau ngoten nggih. Nggih amargi tagihan kula menulis cerkak menika Pak. Napa kala rumiyin niku nate kula kan damel cerkak menika kanthi tema ngeten ngoten kok siswa kauratan lajeng mbok menawi dipun sukani film pendek kangge napa nggih gampelaken imajinasi para siswa ngoten. Nggih. Oh nggih. Nika berarti mangke wujudipun produk personal napa kelompok Bu? Individu Pak menawi kula. Individu samangke wonten
Nggih wonten pados-pados cengkorongan menika saged Kamu ganti celana ya, diskusi pakai lajeng gitu mungkin dingin banget ngembangaken tuh. piyambak. Oh nggih, individu lajeng setiap individu menika videonipun setunggal-setunggal napa sami? Sami Sekelas Pak, menika mangke. satu Oh, film. sami. Karena sudah kon sarapan di Nggih, ya, Satu film jam nggih. 7 satu lebih. film. Durasinipun sampun dipun temtokaken nggih Bu, film ingkang badhe dipun damel Sampun cerkak Pak, menika. kala wingi kalih dasa menit lah. Waktu semenit. Napa sampun kula sukani kala wingi sak bibaripun piwulangan kula Nggih. minggu Nggih. wingi, minggu kepengker nggih. Nggih. Kula Nggih Bu, menawi nggih ditonton riyen nggih. Nggih Pak. nggih. Nggih, menawi ngaten nggih. Miturut kula nggih sampun sesuai nggih Bu kalih langkah-langkah wonten RPP pilih kanca-kanca utawi mliginipun Bupras wonten masukan sanes kasumanggaaken nggih. Kurang langkung ngoten Bu Yesi. Ngapunten menawi Nggih, matur nuwun. kirang keco nggih matur nuwun. Mboten Pak Sat. Kang sanesipun Mbak Asih, Mbak Roro. Monggo. Kula badhe nyuwun perus Bu Pras. Kalau wingi menawi kalian Pak sinten Pak Cep nika nggih Bu Yesi nggih. Menawi Nggih. kalian Pak Cep menika kan saged ngagem video film pendek menika nggih. Nggih. Ananging menawi kalih Pak Yusro niku kan kedah ngagem cerita. Nggih, pengalaman pribadi ingkang lucu. Nggih. Nggih lah menika janjanipun dos pundi Bu Pras? Napa cerita cekak nika kedah ngagem cerita napa saged ngagem video pendek? Namung nggih. Menawi ngaten nggih Mbak wonten ing Nggih. lak sampun dipun wonten cecolo setiap dosen itu punya model Nggih. tersendiri, punya karakter tersendiri. Nah, Nggih. nika ingkang dipun agem nika yang menawi Bupras semuanya bisa. Nggih. Cerita cekak yang saged wonten film pendek nika ingkang dipun preksani lak ceritanipun mboten filmipun. Nika ingkang sami-sami wonten ceritanipun naik cerkak langsung maos nanging naik wonten film pendek nika kita menyimak untuk memahami. Ya di situ menyimak cerita. Terus kali-kalipun saged monggo ingkang kerep ingkang dipun agem ingkang pundi nika jumbuh kalian kawontenan. Nah Mbak Yesi wonten Jogja menika siswanipun remen naik pun gawi ningali film margi laris menika generasi Z, generasi milenial menika yang serba instan naik kapurih maos menika sampun aras-arasan. Karena makanya di sini itu tentang apa nggih? Minat baca itu sangat rendah untuk anak-anak sekarang. Kenapa harus membaca? Saya kan melihat itu tidak usah membayangkan, tapi kita melihat nyata perilaku dari tokoh tersebut. Menai maos, mamun mas cerkak, nih tokoh A itu tokoh yang lembut. Nah ini kita harus berekspresi, harus kita membayangkan dulu. Oh tokoh ini seperti ini. Nah, terus kali-kali pun saged. Tetapi di sini terfokus pada ceritanya, ya. Jadi kalau film jangan filmnya, tapi cerita di dalam film itu. Karena terkait kita tadi menulis yang itu ada alurnya. Di dalam cerkak pun kita bukan pada cerkak seutuhnya, tapi pada ceritanya itu yang kita gunakan. Itu jangan salah ya, nanti kok film kok cerkak. Nah itu sama saja. Karena Pak Cip itu ini banyak di lapangan dan terjun langsung dengan itu yang memberikan contoh mesti sesuai dengan yang biasa dilakukan. Pak Yusra itu kajiannya memang kajian tekstual ya, seringnya mengaji teks-teks itu sehingga cerkak wae apa. Tapi kalau Bupras dua-duanya boleh, silahkan monggo. Nanging jumbuh kalian pembelajaranipun dan kalian karakter siswa ugi budaya di sekolah itu seperti apa. Dan kalau semua menggunakan video film seperti Mbak Yesi, mungkin untuk Mbak Roro di sekolahnya ini menurut saya sekolahnya kan agak jauh dari kota Mbak Roro itu. Nggih. Tidak seperti
Jogja yang istimewa itu. Jogja kan Nggih. ini ya di kota itu seperti itu. Nah, ini pandai-pandainya guru untuk memilih bahan ajar atau materi ajar yang sesuai dengan kondisi siswa dan sekolah masing-masing. Seperti Mbak Yesi tadi, pembelajarannya luring ya Mbak? Nggih, Ibu. Nggih, sampun luring, Ibu. Nah, luring tetap Mbak, menggunakan barcode general nggih. Nggih, Ibu. Semua nggih, siswanya semua punya HP kok nggih. Kalau Nggih, di Ibu. sana. Nggih. Nah, ini Mbak Yesi itu ada 2 ini nggih, luring tetapi dia menggunakan ini HP, jadi menggunakan medianya HP di situ karena siswanya mungkin sangat familiar dengan HP itu. Lah monggo. Hanya besok penjenengan pada teknisnya ya di sini secara umum semuanya pada teknis pengambilan gambar. Kemarin banyak yang ini nggih, banyak yang kurang lengkap atau kurang sempurna ketika mengambil gambar dalam proses pembelajaran itu, karena yang kami lihat nanti kan unggahan video pembelajaran itu seperti apa. Kalau saya kemarin itu dia memberikan contoh yang dari Pak Iam itu Mbak SMK 5 Jogja itu, SMK 5. itu lumayan bagus jadi lengkap karena memang Pak Iam ini ahli IT. Dulu di UNES sempat membantu mengajar kami itu juga tentang ini ya, pengambilan video, tentang yang lain-lain. Maka penjenengan berusaha semaksimal mungkin ya, untuk mirip dia, tapi itu dia punya alatnya sendiri, sekolahnya juga memfasilitasi, temannya juga di komunitas itu, sehingga kemarin itu bagus. Jadi ya nanti itu sebagai acuan saja penjenengan itu untuk ini teknis pengambilan gambar dan tata letak gambarnya serta suaranya itu yang semuanya perlu diperbaiki. Saya kira kalau untuk RPP dan ini sudah juga mendekati sempurna, tapi ya monggo nanti dilihat satu persatu kembali. Nanti Mbak Yesi, monggo yang lain. Matur nuwun Bu Pras, para kanca. Nun sewu Bu Pras lan para kanca, kula badhe ngandharaken rencana aksi kalih kula ingkang kadenipun menelaah teks geguritan kelas 12 kurikulum K13. Nah, kula benjing menika badhe ngginakaken kalih media nggih menika setunggal permodelan kalian teks. Dados wonten teks nanging wonten videonipun geguritan. Dados lare menika ing masalah ingkang kula panggihi menika lare kesulitan untuk mencari unsur di dalam geguritan. Menawi wonten geguritan menika wonten kalih unsur batin lan unsur fisik. Menawi unsur fisik menika kedah wonten permodelanipun. Dados menawi namung teks menika lare kesisahan anggenipun madosi kados pundi sih suasananipun, kados pundi diksinipun, kados pundi citraanipun. Dados kala wingi kula nyamaktakaken kalih model setunggal kangge orientasi masalah menika permodelanipun, lajeng angka kalih mangke permodelan kangge LKPD. Lah sak mangke menika LKPD menika kangge kelompok. Amargi LKPD menika lumayan kathah unsur-unsuripun ingkang dipun panggihaken ingkang badhe dipun padosi wonten lare, mangke lare kula damel kelompok gangsal dumugi 6 saben kelompok. Lah sak menika lare-lare menika mangke madosi unsur intrinsik. Kula wonten kalih metode, setunggal menika mangke dipun serat wonten LKPD ingkang angka kalih mangke kangge nggampilaken presentasi. Lare-lare menika kula suwun kangge nyerat wonten ing media Padlet. Dados mangke menawi presentasi lare menika sedaya sampun saged ningali wonten layar. Nun sewu kula share screen riyin media Padlet kula nyun
sewu off kamera. Menika media Padlet kula sampun ketingal dereng nggih Bapak Ibu. Sampun Ampun, Mbak. Bu. Nggih, dados mangke sedaya menika saged ningali asilipun kelompok setunggal dumugi 6 menawi diksinipun saking kelompok setunggal menika saged dipun serat wonten mriki citraan dumugi amanat lah. Mangke menawi majeng setunggal-setunggal menika dados kelompok sanes menika saged langsung mirsani wonten ngajeng. Dados mboten kedah dipun waos lajeng lare niku menawi dipun waos mawon kirang antusias wonten ingkang gemujeng piyambak, wicantenan piyambak. Dados kula ngginakaken media ngaten supados lare menika radi perhatian kalian media wonten ngajeng lan ingkang majeng ing ngajeng. Lajeng mangke wonten penilaian evaluasi kula tetep ngginakaken media kuisis. Kula sampun damel soalipun menika kuisisipun kangge pungkasan sakbibaripun lare menika diskusi mboten purun medal nggih. Sinyalipun radi aurat. Nggih, menika kuisisipun lajeng kula menika wonten kalih model pembelajaran ingkang sepisan menika irah-irahanipun Leno. Leno dening Suwasti Ratri Eni Lestari. Jare lemah wutah getih iki swarga. Teklek Menika ingkang pisanan dados mangke wonten kalih permodelan setunggal ngginakaken dialek ingkang Surakarta ingkang waosipun O. Lajeng angka kalih menika mangke ingkang LKPD. Kula ndamel model video menika ingkang ngginakaken pamaosan ngginakaken bahasa Banyumasan menika. Urip nang jamane Dening Haryono. Urip nang jaman gani anak penake anak orang. Para kadang tani pada guyub rukun urip ing desa. Nggih, menika Sebut pakarya nindakaken kewajibane olah-olah lemah. Menika saking kula mbok pilih saking Bupras menapa para kanca wonten pamanggih sanes matur nuwun. Nun sewu Mbak Asih. Kadinipun menapa Mbak panjenengan Mbak? Menelaah teks geguritan Bu. Dados mangke tujuanipun setunggal madosi unsur intrinsik utawi pembangun saking geguritan wonten unsur batin lan fisik. Angka kalih siswa saged menyimpulkan amanat ing geguritan menika. Menelaah ya Mbak. Nggih, Bu. Menelaah itu kan mengkaji dari teks geguritan ya, yang ditelaah itu kan ceritanya, cerita dalam geguritan itu. Nggih. Terus panjenengan menelaah. Di sini ada pemodelan dan juga ada teks. Nggih.
Pemodelan ini fungsinya untuk apa, Mbak? Permodelan menika kangge nyethakaken bilih geguritan menika wonten unsur diksi, citraan, suasana. Lah menika menawi namung teks menika lare dereng saged madosi bu kados pundi suasananipun, anggenipun maos nadanipun kados pundi ngaten. Menika kangge mbiyantu kemawon, Bu. Nah, ini kan menelaah nggih. Nggih. Kalau penjenengan pemodelan itu kan untuk membaca. Karena di nggih. sini itu ada materi membaca geguritan tentunya. Membaca itu harus dengan pemodelan karena harus melihat bagaimana ekspresinya, bagaimana pelafalannya, bagaimana performanya. Nah, ini nanti dalam penilaian itu unsur-unsur itu yang harus dilihat ini melalui pemodelan. Nggih. Ketika di sini itu menelaah, yang ditelaah itu kan teks ya. Teks dari geguritan tersebut. Dan penjenengan jangan salah, teks itu ada teks tertulis juga ada teks lisan. Nggih. Tentunya kalau di sini menelaah terkait dengan unsur-unsur intrinsik, nah, itu kan harus melihat teksnya itu. Karena kalau hanya melihat model, ini sepertinya tidak tepat. Karena ini menelaah. Lain kalau itu membaca geguritan. Membaca itu harus ada modele wong maca ki koyo ngene. Tapi ketika menelaah, nah, kita harus betul-betul memahami teks tersebut. Okay. Terus yang kedua, nanti ada 2 model pembelajaran dalam satu proses kegiatan pembelajaran. Nggih, Bu. Kok bisa nggih, Mbak? Itu bagaimana maksudnya? Kalau wingi Satu kali pembelajaran ada 2 model. ngaten Bu nun sewu nggih. Kalau wingi menika kula kalian Pak Pujo rin kula ngginakaken teks lajeng dipun paringi solusi Bu cobi dipun dampingi dados mangke wonten LKPD tetep wonten teksipun nanging tetep didampingi wonten permodelan supados lare menika cobi wonten bedanipun boten langkung sae napa boten langkung saged madosi unsur ingkang kados nada, pencitraan lan sanes-sanesipun menika bedanipun wonten boten menawi lare namung dipun paringi teks kalian ingkang dipun paringi permodelan menika. Lajeng wonten kalih model menika kangge orientasi masalah mawon Bu wonten ing ngajeng dados lare kula paringi menika lho maos geguritan niku wonten teksipun wonten ing PowerPoint menika kula paringi teksipun ugi ngaten. Dados wonten 2 dadi dados kala wingi cobi Bu dipun dampingi ginakaken teks kalian video permodelan. Kados mekaten Ibu mbok menawi kula lepat ingkang saya menika kedah kados pundi matur nuwun. Ingkang sae menika ingkang trep kalian kawontenan, Mbak. Terus tidak ada yang lebih baik ini itu. Nah, itu kan sebagai pendamping monggo. Tapi yang jadi masalah dalam satu kegiatan proses pembelajaran ada 2 model. Nika kurang rapi bingung kok ada 2 model di dalam satu proses pembelajaran. Padahal kan di situ nanti ada model pembelajaran, ada teknik pembelajarannya bagaimana, ada sintaknya itu yang seperti apa. Kalau 2 model sintaknya itu bagaimana? Coba di ini ya Mbak, dilihat kembali terkait dengan pemodelan. Silakan pemodelan, tapi modelnya jangan 2 seperti itu. Model 2 itu ya bingung, itu siswa semakin bingung. Satu bahasa Ngapak, satu bahasa Solo. Dan penjenengan di sini bahasa yang digunakan itu bahasa yang mana? Itu harus di ini dulu ya. Teksnya itu teks bahasa Ngapak atau teks bahasa Jawa pada umumnya yang kita gunakan. Tetapi di sini mengajar bahasa daerah itu kan boleh dialeknya masing-masing ya. Tetapi harus dipahami bahwa bahasa Jawa itu yang pada umumnya seperti ini, tapi setiap daerah itu punya varian tersendiri. Ada dialek dan ada idiolek untuk tiap-tiap individu. Ya. Jadi sekali lagi monggo itu boleh-boleh saja, tapi yang jelas ya. Jadi pemodelan di sini hanya membantu siswa untuk memahami apa yang ada di dalam teks geguritan. Karena di sini kan maknanya tidak makna denotatif. Itu ada makna konotatif. Sebetulnya tidak pada teknik pembacaan di sini, tetapi pada bagaimana siswa itu
memberikan makna ya dan menguasai kosakata-kosakata yang ada di dalam keguritan itu. Jadi sekali lagi di sini pemodelan itu untuk menambah semangat saja, untuk ini ya siswa itu agar lebih tertarik dan mempermudah untuk memahami isi keguritan itu. Maksudnya seperti itu dari Pak Ucil kan seperti itulah. Kalau ini ada penambahan pemodelan dalam pembelajaran di sini mungkin itu bisa mempengaruhi siswa untuk tertarik pada materi itu, sehingga kalau tertarik itu biasanya akan lebih mudah kita untuk memahaminya. Karena ya Mbak, jadi setahu Bu Pras itu dalam pembelajaran satu kali proses pembelajaran itu hanya ada satu model pembelajaran yang digunakan, sehingga betul-betul nanti akan tercapai tujuannya dengan model yang seperti ini. Dan monggo untuk teman-teman yang lain mungkin bisa memberikan masukan atau saran atau bagaimana, monggo. Nggih Bu Pras, mangke kula susun malih kula sesuaikan kalian RPP kula menika problem based learning dados niatipun kula lare kula paringi contoh guritan kala waurin supados lare menika nggih maos lajeng wonten kula dampingi teksipun kula arahaken wonten ing nika nganalisis unsur-unsur fisik lan batinipun menawi mboten kedah kalih nggih mangke kula ingkang orientasi masalah kula lare menika kula paringi teks mawon lajeng kangge LKPD ingkang ginakaken permodelan kangge mbiyantu kemawon. Kados mekaten nggih Bu Pras. Matur nuwun. Monggo Mbak, makanya pun periksaan malih nggih. Kalau memberikan teks untuk membaca terlebih dahulu itu kan bukan termasuk pada model pembelajaran. Jadi teknik penyampaiannya mungkin apersepsi, dalam apersepsi itu diberikan sedikit mengulang itu dan dalam membuka pelajaran diawali dengan membaca keguritan bersama itu juga boleh. Tapi kan itu tidak termasuk dalam model Mbak. Dalam model, kalau model itu satu ya, satu di dalam model pembelajaran dengan satu model yang sudah ditentukan dan di situ kan ada ini ya teknik pembelajarannya dan ada sintaknya. Maksudnya seperti itu. Panjenengan melihat perangkat pembelajaran yang seperti itu ya nanti disesuaikan monggo. Nggih Ibu matur nuwun, mangke kula sesuaikan malih. Para kanca kados pundi wonten masukan napa pamanggih sanesipun kangge video aksi kula benjing Mbak Yesi, Mbak Roro lan Pak Sat. Nggih, nuwun sewu Bu Sabar nika kula wau mlampah sekedap dadosipun nggih. Napa wau? Tasih rengeng-rengeng ananging saking wau miturut kula nggih. Sementara niki dereng wonten masukan utawi pamanggih Bu Sabar. Mekaten sampun sae menawi kanca-kanca sanes utawi Bu Prastiti malih bilih wonten masukan kagem Bu Sabar kasumanggaaken mekaten Bu Sabar matur suwun. Nggih matur nuwun Pak Sat. Bu Roro kados pundi wonten pamanggih sanes? Nggih, Mbak Sabar, kula kangge geguritan kula blas dereng wonten gambaran amargi kula kelas 11 menika dereng nate wonten geguritan dadi dereng blas mboten wonten gambaran. Menika kelas kali 11, Bu. Nggih, kula namung wonten ten kelas 11 kula wingi. Nggih. Nggih mboten menapa. Amargi kala wingi kula sampun nyobi menika menawi tahun kepengker menika menawi namung teks menika lare kesisahan ngaten lho Mbak. Wonten unsur fisik menika lan batin menika wonten nada, suasana menawi namung teks menika para siswa dereng saged piye kados pundi nggih pun nadanipun, kados pundi iki suasanipun dados radi kawratan dados kula ngginakaken model menika supados lare ternyata suasanipun ngaten, nadanipun kados pundi ngaten. Matur nuwun. Nggih, nuwun sewu sakderengipun
Wonten tambahan menapa wonten pamanggih malih nun sewu saking Ibu Prastiti utawi kanca-kanca saderengipun mangke dipun lajengaken Bu Roro. Oke, menika Pak Pujo sampun mlebet sugeng rawuh Pak Pujo. Nggih, nyuwun pangapunten. Kula wonten gerbang wingking terus wonten Bapak Kepala Sekolah ngancani terus ngeten nembe mawon maksud kon ruangan nggih. Nyuwun pangapunten. Boten napa Pak Pujo. Nggih, Pak Pujo nun sewu kalau wau sampun kalampahan saking tabuh pitu lan sampun wonten kula Bu Yesi ugi Bu Sabar sampun atur pamanggih babagan rencana aksi kaping kalih. Wau ugi sampun pikantuk masukan utawi pambiyantu saking Bu Pras Pak ngengingi nginjang aksi kalih saenipun kados pundi. Menawi Pak Pujo menika mangke nyuwun tulung saged wonten tambahan-tambahan utawi masukan kangge rencana aksi kula saha kanca-kanca nginjang menika Pak Pujo. Dados mekaten. Matur nuwun Pak Pujo. Nggih, matur nuwun Bu Pras ingkang kinurmatan kanca-kanca. Bu Asih, Bu Roro, Bu Yesi, Pak Yoga. Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten sanget. Kula mboten ateges pengin napa telat niku mboten. Kula pas napa Joko wingking kok Bapak Kepala Sekolah nika nggih wonten mriku lajeng kula ngancani muter-muter sekolahan ngeten. Paham. Mboten napa-napa Pak Pujo. Nggih. Ngeten Bapak Ibu menawi saking kula menika memang rencana aksi kalih menika kan rencana ingkang pungkasan utawi praktik pembelajaran kaping kalih menika rencana aksi pungkasan wonten ing PPL. Nah, kula suwun ngeten Bapak saha Ibu, kala wingi mbok bilih wonten ingkang sampun kula napa matur bab napa nggih refleksi kangge Bapak Ibu nalika wonten praktik pembelajaran kaping setunggal menika mboten mbok bilih menawi saged mboten napa nggih mboten ngantos alangan-alangan utawi kendala-kendala teknis menika wonten ing praktik pembelajaran utawi rencana aksi kaping kalih ngeten. Nah, ingkang sepisan mekaten Bapak saha Ibu babagan napa rencana aksi mbok bilih menika mangke kula suwun mawon ngeten menawi wonten diskusi saestu awit ngeten wonten diskusi menika amun kosong kemawon. Awit menawi diskusi jenengan kosong mboten diparingi napa istilahé napa nggih siswa nika diumbarke mawon nggarap mboten wonten pengawasan saking guru menika mangke kelasipun dados kosong pasif ngeten menika lajeng ngeten Bapak saha Ibu ingkang penting sangat wonten ing pembelajaran menika wonten ing kurikulum Merdeka utawi kurikulum 2013 janipun pembelajaran menika berbasis ke anak kurangi hal-hal yang sifatnya kepada ke guru kaminipun ngeten umaminipun ngeten langkung kata ceramahipun. Nah, bab menika mbok bilih kirangi. Interaksi kalian siswa menika ingkang penting. Interaktif, kelas dados interaktif. Ampun ngantos ngeten Bapak saha Ibu, kelas menika mangke kelasipun boten aktif, boten disiapke. Ya. Anake minta lajeng mangke nalika praktik pembelajaran kaping kalih jenengan malah napa niku malah bingung ya Mbak. Ingkang bahkan ngeten disiapke rumiyin, dikondisikan anak untuk menerima utawi bantu jenengan lah ngeten. Bantu jenengan nalika praktik pembelajaran kaping kalih. Nggih. Terus napa interaksi lajeng napa niku mengondisikan siswa. Ampun ngeten Bapak saha Ibu, kapan nggih wonten siswa nika malah kesane wonten kelas belah nika wonten pun disiapke ning siswanipun kaku bingung karepe piyambak. Nika kelampahan. Terus awet disoting menika lare menika malah grogi kaku Bapak saha Ibu. Kaku lah menawi larenipun kaku menika gurunipun bingung
Lah nyatanipun Mas? gurunipun nggih grogi. Wonten dosen kali guru pamong mlebet nggih grogi ugi. Terus lari menika grogi di shooting, guru menika grogi nalika wonten BPA dosen kalian guru pamong mlebet. Nah, bab menika ampun kalampahan wonten ing kelas ngriki ngeten. Yang wigati menika ngeten. Pun biasa kemawon. Kados bapak saha ibu menika ngasta wonten ing kelas, nggih biasa mawon mboten sah napa nggih. Oh niki di napa di video niki wonten Bupras kalian Pak kalian kula mboten sah mikir ngaten. Natural mawon. Biasa kados panjenengan menika ngasta ing kelas seperti tidak ada apa-apa ngeten. Nah, bab menika ingkang kula kepengin janipun. Terus kula pengen seperti inilah kelas yang natural, seperti inilah sejatinya guru itu mengajar. Tidak ada yang di rekayasa, tidak ada yang diada-adakan ngeten. Ngeten. Lajeng Bapak saha Ibu pertanyaan pemantik utawi napa niku apersepsi tidak harus dengan yang kaku pun fleksibel mawon. Fleksibel mboten kedah textbook ngeten niku kula wingi nggih sami wonten ingkang kelas tujuan pembelajaran ini menika nggih setunggal siswa saged ABCDE kaping kalih siswa saged ABCDE menika ditinggalkan Bapak Ibu itu sudah tidak zamannya lagi harus membaca sesuai dengan RPP atau modul ajar tetapi ayo mulai fleksibel luwes saja dengan pembelajaran zaman sekarang ketika guru itu luwes guru itu bisa menyelami apa yang diinginkan oleh siswa, maka siswa akan patuh dan akan memahami guru sepenuhnya. Niku ngeten. Kalau guru sudah kesane basa Jawa pun angel, miturut lare, terus gurune napa? Medeni ngeten galak. Nggih sampun, pun bar niku pelajaran basa Jawi. Ning dos pundi caranipun pembelajaran yang menyenangkan. Pembelajaran yang menyenangkan tetapi esensi substansi tetap harus kita pegang kita masukkan di dalamnya itu. Kamangka walau wingi wonten ingkang ice breaking utawi mlebet nika nalika diskusi tengah-tengah diskusi menika nembang. Nika nembang. Terus tengah-tengah diskusi kalau wingi wonten kelas napa sanes niku tengah-tengah diskusi gurunipun nembang Bapak Ibu. Nika gurunipun nembang utawi kalau wingi nika lare nika disuwun nembang ugi. Menawi diskusi terus guru nembang pas mata pelajaran temanipun nembang nika pas janipun. Nika lari langsung napa siaga malih, siap malih lho apa to ngene. Lajeng Bapak saha Ibu menawi diskusi ampun guru nika statis utawi pasif. Guru harus mengecek satu demi satu di kelompok tersebut untuk menjaga atau memastikan siswa semuanya aktif Bapak Ibu. Jangan sampai ada yang niku golongan NU nika nunut urip ngeten. Terus golongan NU siswa niku kata sangat. Satu mengerjakan, yang lain pokoknya nunut ngeten. Lah menika ampun. Nika memang tantangan menawi wonten diskusi menika mengkaten. Nika Bapak saha Ibu lajeng evaluasi nika saestu. Jika indikator panjenengan nika utawi CP ini pun panjenengan adalah menulis, ya evaluasi ini pun ya harus menulis. Mboten ampun uwal saking menulis. Wong jenengan menulis kok malah ingkang dipun serat nika malah misale kados pawarta malah unsur 5W 1H. Nika mboten menulis, nika mbok pilih analisis tapi dudah ngeten. Mbok pilih saking kula mekaten Bapak saha Ibu nyuwun pangapunten saestu mbok pilih mboten nyemak saking jam tabuh itu kala wau menika. Monggo diskusi kemawon. Kula wonten ngriki pun biasa mawon kados kanca guru pamong nggih, kanca nggih. Supados benjing praktik pembelajaran kaping kalih saged kalampahan kanthi sae. Bab perangkat kula gadai napa
istilahnya anu nggih maringi pamanggih mekaten Bapak saha Ibu menawi saged kamera menika mboten namung setunggal ning saged kalih utawi setunggal utawi kalih yang penting napa ingkang penting ingkang sae ingkang pundi ngeten. Kalau wingi wonten ingkang kameranipun niku malah blereng Bu Pak. Dados malah peteng. Nika mesake akhire dilala wonten kamera setunggal malih ingkang padhang ngeten. Riyen nalika Bupras kalih kula kadosipun buatan ingkang PPL nika lha niku sak mendetan pengambilan video niku 150. Kamangka Diajak PPG ya. nalika semanten Diajak nika ya. 3 kali PPG. Menawi 150 ping 3 nika nggih lumayan. Kawan atau 50 gitu. Kawan atau 50 nika nggih sampun nggih napa nggih istilahé muni ngeten. Ning mangke kula ngeten pun mboten napa Bu. 450 nika kan mangke balike pun kathah malih ngeten. Bila saking kula ngeten Bu Pras kanca-kanca sedaya monggo pun lajengaken nggih matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepesnya dilepas di sit Uti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun Mas Pujo. Kalau mau kula nggih sekedhik sampun ngaten sami terus prinsipnya nanti pada teknik-teknik pengambilan gambar juga di pembelajaran sejak awal kami sampaikan itu yang natural sajalah, tidak terbebani, tidak yang lain. Ngaten leres sangat menapa ingkang dipun andharaken Pak Pujo, monggo minjang-minjang panjenengan sedaya berusaha semaksimal mungkin ya mengkondisikan kelas atau menguasai kelas itu yang seperti apa sehingga pembelajaran itu akan tampak natural ya. Beginilah saya mengajar sehari-hari itu seperti ini walaupun itu sudah dikondisikan terlebih dahulu. Ngaten Bapak Ibu sedaya monggo nek taksih wonten dipun lajengaken anggenipun diskusi menawi sampun cekap mbok pilih cekap nika Mas Pujo badhe kangge nggarap Bapak Ibu sedaya ingkang dereng cangkep anggenipun nyiapaken perangkat pembelajaran lan cek ya Mas Yoga dicek untuk rekamannya itu bagaimana sehingga tidak terkendala hanya secara teknis ngaten. Monggo Mas Yoga. Nggih. Kanca-kanca kalau wau ingkang sampun sharing menawi boten lepat kula Bu Yesi, Bu Sabar. Menawi Broro sampun apa dereng Broro? Semoga Broro. Dereng kula Pak. Nggih, semoga Broro menawi wonten pitakenan monggo-monggo. Nggih, matur nuwun Pak Yoga. Bismillahirrahmanirrahim. Kangge aksi kalih nyuwun sewu Bu Pras Pak Pujo. Kangge aksi kalih kula mendhet materi undha-usuk basa, unggah-ungguh basa menika kula mendhet elemen berbicara. Jadi tujuanipun siswa niku saged berbicara ngagem undha-usuk basa sesuai dengan tujuan siswa. Ngeten. Dados kula mendhet model pembelajaran PBL problem based learning lan kangge media kula mendhet video saking Bakar Production. Ngeten mangke kangge penilaian siswa kula dawuhi kangge napa bermain peran. Dados siswa saged langkung napa nggih? Langsung praktek ngeten. Kangge bermain peran ngengingi unggah-ungguh basa. Ngeten Bu Pras Pak Pujo. Kasumanggaken pilih Bu Prastiti utawa Pak Pujo wonten atur pamanggih Bu kagem Bu Roro utawi kanca-kanca. Matur nuwun monggo Bapak Ibu. Monggo saking kanca-kanca rumiyin Mas. Terus pundi pamanggih kanca-kanca? Ingkang pun andharaken Mbak Roro kala wau. Nggih Bu. Mbak Roro kala wau tagihane napa Mbak kadinipun kagem tagihan? Kadinipun niku berbicara Mbak Yesi, berbicara siswa mampu berbicara sesuai dengan unggah-ungguh bahasa. Terus mangke siswa kula nggih. Nggih. Anu napa menganalisis video riyen nggih Bu niku leres napa mboten ngoten mangke dipun leresaken ngoten. Ngagem Bakar Production kalau wau.
Ya suwantane kepical Mbak Yesi ngapunten. Oh, nggih. Napa filme kalau wau kan ngagem film ya Bu kalau wau. Niku Nggih, menganalisis rumiyin unggah-ungguh basanipun para paraga ngoten para siswa nggih. Siswa namung napa mirsani lajeng kangge saged mbedakake antarane ngoko kalian krama kemawon. Dados mangke siswa kangge bermain peran niku siswa ndamel pacelaton lan irah-irahanipun sampun kula tentuaken. Ngeten Mbak Yesi. Ngagem sosiodrama ya. Nggih. Nggih. Nggih, sampun sae Bu nek menawi berbicara menika nggih kedah niku sosiodrama menika. Nggih. Matur nuwun Mbak Yesi. Nggih, matur nuwun Bu Yesi. Kanca-kanca sanes pilih wonten tambahan kagem Bu Roro. Menawi kula sementara niki dereng wonten Bu Roro amargi miturut kula nggih sampun trep nggih kalian wau CP utawi elemenipun mekaten. Menawi saking Pak Pujo uga menawi Bu Pras ugi kasumanggaken Bapak Ibu matur suwun. Nggih, terus Mas Pujo kadosipun sampun mangendikan nggih kalau sampun kathah meskipun sami sedaya terus tagihan itu sesuai CP. Intinya di situ nggih. Jadi kalau menulis ya menulis, berbicara. Jadi itu yang harus diperhatikan juga pada teknik-teknik pengambilan gambar dan suasana serta situasi di kelas itu supaya dikondisikan yang betul-betul natural, tidak seperti di kelas yang lain yang disampaikan Pak Pujo tadi bahwa di sana kelihatan tanggung dan lucu ya, kelihatan kalau itu dibuat-buat, jangan itu. Kita merekayasa secara teknis iya, tapi kita tampaknya yang natural. Lagi ngono bocah. Ngaten nggih. Nggih, Ibu. Siap Bu Pras. Menjabat. Nggih. Ateges para kanca kala wau sakmenika mbok pilih teknisipun nggih langkung sae saking aksi setunggal mekaten. Menawi metode napa model kadosipun sedanten sampun sae. Nggih. Monggo Pak Satria menawi cekap Bu Pras lajeng Pak Pujo lajeng kanca-kanca saged dipun pungkasi nggih Bu Pras nggih. Nggih, monggo Mbak Yesi menawi badhe kagem persiapan wekdalipun karena harus cek cek sound lah kalau kita mau manggung itu cek sound dulu apa biar bisa tidak ada kendala yang berarti terkait dengan proses pembelajaran penjenengan karena di sini hasil rekaman yang diminta di LKS tagihannya seperti itu. Kalau bisa langsung ini nggih luring mungkin bisa datang ke Jogja atau ke mana itu makan lebih enak langsung di situ betul-betul natural. Nggih, Bu. Nggih. Monggo Mbak Yesi, Mas Yoga, Mbak Ase, Mbak Roro, ternyata tetap semangat ya. Nggih, Bu. Tetap semangat dan selalu full senyum karena seperti itu. Selalu bahagia Bu Pras. Iya, selalu bahagia dalam kondisi apapun. Semoga besok lancar semuanya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak pilih mangke Pak Pujo monggo. Nggih. Matur nuwun sanget Bu Prastiti. Nuwun Bu Pras. Berarti kanu nggih nika Bu Yesi, Bu Roro, Bu Sabar, uga Pak Pujo menika tasih on mboten nggih menika. Nuwun sewu Pak Pujo. Tasih ananging oh nggih. Tasih Pak. Oh. Tas pundi yo? Kula nyemak riyen kalih. Nggih. Nuwun sewu Pak Pujo menawi mekaten niki kanca-kanca ugi kadosipun boten wonten tambahan utawi nyuwun pirsa saged dipun pungkasi boten menapa nika Pak Pujo. Nggih, monggo Pak Yoga awet ngeten mbok pilih kangge persiapan benjing nggih. Benjing persiapane ngeten menawi benjing kula sit ini pun boten saged maksimal kula nyuwun pangapunten awet nika mbok pilih wonten rapat
persiapan LKS nasional terus kula nyemak mawon rumiyin ngeten. Mungkin menawi refleksi utawi mangke evaluasi mangke saged kula catet napa sedaya ingkang kalampahan wonten ing dinten benjing menika. Ngeten Pak Satria. Monggo. Siap Pak Pujo. Bu Prasugi wau sampun nganu nggih napa atur pamanggih ugi kanca-kanca menawi boten wonten tambahan utawi nyuwun pirsa malih kula pungkasi nggih menika ing enjang menika. Nggih, sajrengipun matur suwun sanget wekdalipun Bu Prastiti, Pak Pujo, Bu Sabar, Bu Roro, Bu Yesi pepanggihan menika saged kalampahan kanthi lancar. Mugi-mugi ngenjang wonten ing rencana aksi kaping kalih saged dipun paringi lancar, gangsar, ugi sehat anggenipun nglampahi rencana aksi kalih lan sukses. Mekaten saking kula Bapak Ibu, Bu Prastiti, Pak Rianto, kanca-kanca kirang langkungipun nyuwun pangapunten sagengipun ageng-agengipun nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bu Pras, Pak Pujo, kanca-kanca. Nuwun Pak Pujo. Baik Bu. Matur nuwun kanca-kanca.